lungguh neng. Nyang apa kowe? Turu mana? Nyang apa kowe? Nyapa boleh sing bagus. Nyapa neng kene. Jaluk dilangkai. Jaluk mimi apa jaluk dilangkai? Ngomong. Gelem. Ben awakmu lho bentang sehat, gri-grian ngono kok ngalor ngidul gawe ni. Dadah. Joget yang joget ting alon-alon nyendang aja keras-keras jadi mbak menang kok gudana yud gudana dong piye to karena mungkin piye anu nyendangnya aja keras-keras bocah kayak ngomong ngono sebab tarif basen ini mbak yumu tekong ini mbak yumu tekong ini piye kan jaluk ditambah nih apa munio loro jangkrik luasaku tapi ngomong-ngomong karo Mbak Lucy Draman ini sing apik to tapi kayaknya ben yudha sing joget aku tak meneng sih aku wis gak kuat peribasan pirang-pirang dino iki dadi lha iya kowe tak takoni kowe njaluk obat apa ben wae jan iki mung ngene ya malah motol iki piye to rumah kuwi dekno ya ora kuat ngadi temak kowe ya ngene lho salah gendong apa piye gendong aku jarine ngewasi ngene antuk wis cukup ora ngewasi apa Mbak Lucy. Ayo. Wis ngasih Mbak Lucy wis cukup paribasan terantangan ya ora apa-apa. Ngene wong ya. Aku lah Mbak Lucy teko ki ya sing ngampir. Celuk nang bulan apa piye? Ora sumpah Dik, ambek aku mengki sikilmu wis gak iso apa-apa masak. Iso wis sumpah. Wis iso obah. Dikene kena ora? Kena iki lho. Dek mung gak kena Dek emang. Dek emang gak kena lho Dek. Saiki kena iki lho. Lho. Wis mari mari. Berarti wis mari lho. Lho mari. Nan. Oh mari lho. Lah ya ta. Kowe iki lho. Lho. Siapa? Sing kiwa wis kena bro. Sing tengen. Sing tengen kena. Lho. Sing kiwa. Enggak kena lho. Sing tengah. Oh tengah kena. Tengah ngawur. Rumah saku wae. Sih. Anu keringet terus lho semua. Ilah pitul aku ndi? Rumah saku bocah kok koyo ngono. Menang toh. Rumah saku dilapi Mbak Yumu kuwi, dilapi Mbak Yumu kuwi. Mbok wae sapa wae. Lah koyo ngono. Paplok nggih. Wah, aku kuning mbok aku kok. Aku sing ijo wis kuning. Mawamu ndele ijo tok no. Pirang boro iki gak kaya ngono kuwi. Ora wis tak lapi. Tunjukkanlah keperkasaanmu. Nek wong Banyuwangi kondang rusone, energik sapa to ora roh percil. Dik sapa ngedik? Ya gaya ngaplok apa? Ngelapi lho keringet. Wis iki lho tak lapi. Aja mbok lapi. Wis kene karo sakaraku. Iki ning daleme bapa, Pak Katuan. Ya tak omong dhewe sik. Nanti Mbak Lucy ben silaturahmi. Aja gatekno percil. Sugeng dalu Bapak Ibu tuan rumah. Matur sembah nuwun sampun nimbali Mas Rudi sak kanca mboten kata lumpen dumateng Mbah Mantan, Mas Mantan, senyori Pak Tamat. Pak Tamat Har sapa Mas? Harmoni. Hardoyo apa? Pak Tamat Hardoyo. Matur suwun Mbah nuwun sampun kaping kalih niki kula titip bali. Wis pindah to? Oh, ya engko bonus kudune. Ambemu. Sugeng rawuh kula aturaken dumateng sedaya sederek saking Keras Kediri. Wilujeng dalu Pak Bu sedaya mawon. Sehat sedaya nggih? Matur sembah nuwun mugi kathah rezekinipun. Sehat walafiat. Matur sembah nuwun. Niki kathah napa?
Kowe kok ngomong-ngomong aku nyapa? Ora, mesane mesane lho laler tok lho sakmene mbane lho. Ki laler, oh klambi to iki. Wah, lha kok jan rumah aku karo borji ra iso bedakne. Rumah sane muk-mukanmu aku yo pengen dirayu to kaya Mbak Prigel mau lho. Lha kene cilik api ngene gedhe nyapa dirayu. Aku kan cantik. Ayunan dek gak aku. Lha kok ya kudu ngatasi sembarang no. Lha karo ngene iki corong ngene iki enak lha karo sakmene lho bos. Yo maksudku ngene, senimane aja bedak-bedakne ngono lho. Lek sing mimpin gelem bareng sing mawong ora gelem. Mas yo kuwi kancane. Senimane aja pilih-pilih. Nek kon ngrayu, ayo dirayu dek. Ha, mikir ra. Rumahmu modelmu ya bagus. Modele kok curuketan. Dek. Apa ka? Ayo tak dusi. Lho. Mau kaya jaran nek putih rayuan rayuan ya rayuan pomane rayuan apa sing apik to rayuan sembarang rayunen lho siki padha aja nyanyi andeku tau lho tak kowe aja aja bayang ning rayu buta lho ya tak ketak lho mayangmu yo dah aku rayune kok buta sayang Pak kamu tahu enggak gendang bom itu tahu kok besar kayak kamu ya gak kemek apa masih aku kayak guding no bayang no langsing no lo besar cintaku padamu. Ah, terima kasih Mas Yuda ya ampun kok kok nafsu meneo konten pertil apakah kamu juga tahu ora eh gentenan gila aku kok rayu gentenan mah aku sebenarnya aku pun oh sik tau aku ngengkel gentenan kancane lho pertil ya pengen ngicipi lho dek tak tobak kok lambemu rancang kang nyapu sok ngemek nih gentenan lho gak gentenan cah cilik-cilik bareng mas eh dek cok tenan gue sisi dan cepet nih lho gentenan cepet-cepet gue rasa mbok sogok dari belakang lagi kamu lu lalu si agak kesini iya kita tak bacok lu kesini tak bacok kita ngalih rotok-rotok wooo oh, bucah lah ngerti tatanan tatan ini mbak cok aku yang kene lo hei ngenek no ngurung kene oke ngenek no wah tak pikir-pikir podo kurang ajar cak cili ora. Ya ide yang sudah biayaan karo wong tuwek on rayu sing api malah diduduh-duduh nih ngono aneh rumah samu aku gak gelem apa lo hah? Lucy ya podo air rumah samu sing baku ngene cahayu sing baku selain awet di suka pari suka tetep melu ndedonga muga-muga sing ditetake dadi bocah sing sol soleh dadi anak sing berbakti berbakti terhadap nusa dan bangsa dan terhadap orang tua. Selamat malam anak-anak. Selamat malam Pak Guru. Pinter Lucy kelas piro? Kelas cici. Pak Guru. Judo kelas piro? Kelas loro Pak Guru. Pak Guru enak. Pak Guru. Ayo ayo bubu ayo nang bubu. Eh tak campluk pisan. Lucy. Besok sekolah. Telu tambah telu piro? Telu tambah telu ya 105 lah. Waduh lah iki. Pak Gunung kebelet pipi. Nguyon ning raine percil kono. Pak Guru elek. Napa Pak Guru kuwi sinden. Bocah kok rumah sakulene ngopo kok? Pak Guru jangkrik. Eh aku munggah eh ra diunggahno we ra diunggahno we ora munggah kelas lulusne we gak apa-apa pokoke kowe nek nganti ngelokne iki kowe kok gak pak lurah lha nyapa gak tamat lho gak pak lurah gak pak tamat piye to jenenge tamat oh iya iya rumah pak guru aku njaluk pop es rumah aku pak guru ora lho iki kelas piro sakmono yo ya rambute kriting sapa sapa pak guru berarti tak diacok pisan rumah saya apa pak guru rambut bisa ngelak yang pelek gitu loh lagi lah ini non saya ulak murid-muridan ya api-api ada ya rumah saya pak guru pak guru selamat aku malam. Besok kalau sudah besar mau jadi dokter oh jadi pa, dokter pak guru aku kalau sudah besar mau jadi tentara pak guru aku jadi bajingan rusak wayang gareng tak rusak aku oh sih lah sih ngapik toh ngapik jadi bajingan terus leren mbak guru rumah aku cita-cita sing menggambarkan nah. Cita-cita sing luhur bengkel bengkelnya apa? Bengkel apa? Wayang pak guru lah dandan ning gona wayang kok bengkel bengkel apa? Orang mau ngotrok Lucy Brahman nah. Hobi apa cahayu? Hobi iya pak guru hei hei oh, ini hobi ini Lucy iya, rumah hobinya menyanyi pak guru oh nyanyi Yudha? Yudha? Ada hobinya mancing mancing percil percil gemuk ibokong sinden pak guru alah
Cuma betawi kok. Tamluk pisan rumahku. Wong edan iki, wong edan. Cah sekolah cah cilik demek bokong sinten iki lho. Gak sengaja, goblok. Cah tak suamluk. Rek sengaja hobi lho. Bintang kecil di langit yang tinggi. Lucy. Apa enak butak sekolah nyanyi nih koyok mono? Pak guru elek, aku digampleng. Bintang kecil goblok. Bintang kecil kok palang merah. Bintang kecil. Lek langit yang biru langit itu cat. Mangatnya aku gak iso ngitung. Aku ingin terbang dan menari. Kok digamli ya? Jauh tinggi ke tempat. Ayo betul, betul. Yo, palang kuning sing apik palang ireng bintang kecil. Bintang kecil, Del. Lah nyapa kok teko kowe ketok mendina udunjiki we. Sing marahi Pak Guru bintang kecil. Iya, iya, Dek. Nadamu rapas bareng.